Wah. Hai. Setyaki. Wis pirang-pirang dina iki nggonku goleki marang dedapuranmu. Saiki kelakon adu arep samadyaning Bratayuda Jaya Binangun iki. Burisrawa sing kaya kowe. Karepmu apa? Setyaki. Aja tumembuh kowe keparat. Biyen nalika kowe ndherekake Kakang Prabu Kresna dadi duta, kowe duwe pitung sing durung rampung kelawan aku. Apa kowe wedi, Apa kowe miris tetandingan kelawan Burisrawa? Wah, dalah. Wong Mandaraka. Aja tok sengguh aku maras kang sarta miris plat muncrat ing marus. Yen mung dapurmu wae rangkepa sewu ora bakal tak tinggal gelanggang colong playo parat. Ora candak sempa-sempa bebaumu pempiling pecah ndasmu wae parat. Oh! Wah! Oh! What? Huh? Oh! Ya! Wakti! Oh! Oh! Hey! Hey! Oh! Wakti! Oh! Oh! Hati! Wah! Wah! Oh! Ya. Oh! Eh! Hoi! Ah! Mutar pat. Ah! Oh! Ah! Ah! Hey, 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 hey!
Aduh. Mulat moro sangkara junes muni ora kamanungsan kasretan tingkahing mungsuh niran padha kadang Dimas Harjuna nuwun wonten pundi kowe ngadhawuh Koko Prabu Galuh sawangen Yai Setyaki anguk-anguk juranging bebaya Dimas kowe paringa sabiyantu marang Yai Setyaki jemparingen sibure Surawadina iki Yai Waduh, Koko Prabu Jimat punden kula paduka pengayoman kula. Mboten ateges kula menika tega sarta mentala mulat kasangsenipun Yai Setyaki. Nanging duh Koko Prabu paripaksa kula mboten saged ngendikani dawuh paduka menika kala mau. Paduka nate paring dawuh bilih Bratayuda menika perang suci menawi kula ngantos jemparing sibure Surawa ateges Janaka menika rak anggering reh kautaman badhe tetel jiwa kasatriyan kula Yai ya jalaran Bratayuda kuwi perang suci mula pun Kakang dawuh supaya Dimas Janaka jemparing sibure Surawa ana tetembungan sapa sing Bibityala ing kono mah ayune Bakasirna. Mongko Bure Surawa kae wis Bibityala dhisiki tumindak cidra. Buktine dene Yai Setyaki wis ora bangga wae semono nggone Mulasara kelawan Setyaki. Nanging Koko Prabu Bratayuda menika panang suci jangkaning jagat tegesipun sok sinten ingkang suci lair batosipun tertamtu tansah dipun ayomi dening jagat kusik to jagat kuwi ngobahke manungsa nanging jagat uga diobahke dening manungsa Bratayuda dadi merga pamuneng watak durhangkara murka kuwi kodrating jagat samengko aku tak takon Yai Harjuna kuwi klebu perangane isen-isening jagat apa ora? Inggih. Janaka kelebet isen-isening jagat. Uripe Syadiku kawangku dening jagat apa ana sak njabaning jagat? Gesang kula menika kawangku dening jagat. Ya gene Syadi arep mbadal kodrating jagat. Ya gene Syadi arep mbadal marang kodrating jagat. Mongko satriya utawa pimau madeg dadi utusaning jagat mrawasa angkara murka ning jagat. Apa Syadi mali marang watak angkara murka kang sinandhang dening Sibure Surawa. Jalma sing wis tau manjing taman kaputren Maduganda arep tumindak nista. Nedya mrudha peksa garwamu si Sembadra. Menungsa mangono ki mau pantes diuripi apa ora Janaka?
Wah. Oh. Bakti kowe.